Nuwun sewu. Dinarbuka kanthi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sih kawelasaning Gusti kebagaswarasan kawilujengan tansah tumanduk dumateng panjenengan talasan kawula. Pangersanipun para sesepuh, talasan aji sepuh para pepunden kang satuhu sampun para ing pamawat ugi lebda ing pitutur kang pantes pinundi saha kinabekten. Para alim saha para ulama pinangka tokoh ing agami wonten ing kukuban dusun Pencar ingkang boten kawula sebat asma karimipun setunggal boga setunggal, ingkang satu tansah dalem taklimi saha ingkang satu tansah nadong doa saha resunipun. Pinangka pangemban pangembating praja para kawula nunjih panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun Dalasan prangkatipun pinangka pandhap pandhaming kawula tasih ingkang satuhu tansah dalem taati menggah saha peraturanipun. Para kadang muda taruna pinangka kadang panitia ing titilaksana ingkang satuhu tansah dalem kinurmatan saha dalem dereki. Nderekaken kawuwun kawipraning adicara ing titilaksana niki adicara merti dusun. Sabda dasa Vince Ambal Warsa ingkang kaping 17 sesarengan. Talasan dalem ing samanggilan ugi Wahyu Sekti Budaya. Mugi atur sugata panglipur kantos purnaningati tansah ginandhar kawilujengan lir ing sambikala punapa pun kabari kakersakan mugi Gusti Kang Maha Kawasa tansah paring ijabah. Lumantare adicara ing titilaksana niki ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan pinangka panjurung wara ingkang sampun kawentar utawi kondang kalupa goblak profesional audio sound system lan kagem hamiyak sepiring swasana DL Lighting ingkang sampun kapiji mugi-mugi ing samangke dumateng para rawuh kagung swana putri anggenyo menikmati utawi hangrapi sugata panglipur seni budaya Jawi mugi tansah handur hastuti mring pepoyaning kautamen. Sahyang para tamu sesepuh aji sepuh linanggung dumateng para kadang-kadang muda taruna tatan katolumen sumangga siyaga ing gati ing titilaksana ingkang badhepun kaatur ingkang angga sepisan nuninggih Wahyu Sekti Budaya wonten ing kukuban dusun Pencar mugi ing samangke hangaturaken satunggaling tari seni budaya Jawi paripurnaning Wahyu Sekti Budaya ing samangke nuninggih Purbajati ingkang karawaken saking kukuban dusun Gunung Malang Purwajiwa siyaga ing titilaksana dumateng para pradonga sumangga katur sahyang para rawuh kagung swana putri sumangga insyaallah ing samangke sumangga lan ugi kanthi kelancaranipun adicara dumateng para pangembating praja dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa, Bapak Sekdes lan ugi dumateng segi keamanan niki Polsek Kalikajar ngaturaken gunging panuwun ingkang sampun akersa netepi rawuh wonten ing papan kang sampun sumadya. Sumangga siyaga ing gati Wahyu Sekti Budaya dum andum basuki yung magayutan sesarengan dalem mugi lir ing sambi kala nuwun gunging panuwun. Yo, wah, ha.
Warok Ponorogo Tenggus tinitah beling gusti kang murpaing kemati sesegam mangsah yang parawiji kang swakto kang sedya ing putih luhur pamur bananing kang muswanti ing sedya mangun karma Kadya sang putra wayah Bapa Sriyatno ingkang badhe makarya hanetepi darmaning tiyang nulinjing ngaturaken satunggaling panglipur kang mutudya margi kan
Sat mingis kurdanira Sena putra sesumbar maning gering katering angkasa gumurung langit pindho kalap sasra karesane pindho sewu kajangamu mirisang merpati karno Sena putra tumu sekti Yuk sentak jo.
regane kino bahe padha angel kanggo dewa baya ing pambudi sotakati kanthi jiwa ing satriya Ayo budal jo.
เ
เ
โ
Babi